iya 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 masker apik otono dobel no ola iya toh iya kan kakak cerita ane ngapa mangsa kuki sepulau anak-anak kuki si nenek karo nunuk kuli kan nunuk ee ngaro kan do sekolah na ngomah iya gelom ra gelom ra dareng toh iya ngotugas apa sekolah ngomah iya lah iya kan saik sopo ee eh ngo raro tukang galon mo lah sepulau ngonong iya anak-anak kuki lo iya nek ra ditunggoni mboke tunggoni pak iki ra gelem sinau sinau kuwi lho oh, tur saiki aku tak bar mok kok HP anyar ngono lho apa ya saiki anggo HP tok wis pinter lho eh. saiki lho nek seng ra iso nggarap mbok terus ya toh eh. mung saiki malah anak guru aku pinter aku kok iso lah wong sekolah aku amat padha wae oh, pak kamu sing medho Mau iya mung eh, saiki bodoh-bodoh Rapopo, ngono ya anakku ya bodoh lah atau Aldi kan ya, anak ya bodoh ya Lebih tak mati ini ya, bodoh nih Aldi ayo tuh kok yang ngono kayak di takoni saya ini prosentase wanita dan laki-laki uh -uh. itu banyak mana uh -uh. banyak laki-laki ya, aku ngeyel banyak la wanita mm uh -uh. terus dia nanya banyak laki-laki pak gitu tak cerita nih ini lu nang biarin kue pas ceritanya ono perang mm uh -uh. londo toko uh -uh. ono peluru

agresif militer Belanda 1. Ah, uh -uh. Ngirim peluru dheer. Ono wae wedo-wedo gatus. Heeh. Peluru njen. Ora sida jebol. Pelurune modal wong ecok, Lah anakku, si nek hmm. sinini si nek ra pinter to. Anak sinunuk ngerti dhewe to. Eh, eh, eh. Ya karang seng saiki sekolah ra padha aku. Mmm. Tak ahli dalam berbahasa. Oh. bahasa sa tak takone. Upa sa tak burung puyuh apa ya nu? Bahasa Indonesia. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Burung puyuh, puyuh basa Jawane apa? Anu Pak, manuk anyang anyang-anyangan. <guluh> ah, iso puyuh Iya. Lah <guluh> <Aka. guluh> <guluh> <guluh> Jawane burung kakak tua ah burung kakak tua ya, enak bahasa ini enak bahasa Jawa ini enak bahasa Jawa ini nunuk ya enak kok yape, tegok -tegok yape, Lutek, hmm. enak loh pol manuk pakan sepuh apinya ya kok kalau kata di bawah anakmu dari Inggris ya apa mau teko-teko Inggris Inggris ya ini ya orang di Jawa sih? kita konek enak melebur hotel masuk tuh po enter bener in bener Nek keluar out. Hmm. Eh masuk ke hotel ada eh ah, nek keset. Nah, keset, bahasa Inggrisnya apa? Welcome ngono lah <gulau> nah, keset oh, anggap yang, anggap ke bahasa Inggrisnya kuwi. Heeh, lah kok tulisan welcome kaya Rambutmu ki kaya rambut saru. aku pengalaman hotel Aku tau hotel sing

awang bingung pikir lo yang guna kaya kaya kepi toilet kok garingan <laughs> kaya kaya wah siwori siwori wah iya iso kan apa ngerti dewe toh lah adhati rak ngono kaya kok uh. mengenek tisu ke tangisan kaya tisu ke pengen tangisan